Oh, lah, yuk kita.
지역에 하기 전에 다른 사람 하셔서 왜 다이빙인데요? Kita lagi orang yang mau kirong lima rupiah. Nek lima rupiah itu bahasa Indonesia ni apa tu? Iya tu. 57. Oh, pinter banget. Kini ngerti. Apa? Nah, ini ya nek. Nah, ini jangan sijinkan pertanyaan nek bener tak kayak gitu ya. Aku nyanyi. Thank you.
aku kibuli non sugar. Pak, betul? Aku ngerti naik ini. Pak, bisa gelap, Pak. Wah, Pak, silahkan aku. Biasa gelap naik lapangan pon. Iya, Pak. Wah, iya, winter, Pak. Aku ya, contoh nih. Takin sana. Oh, iya. Kalau ini kok namun gaduhan apa
Siap. Lah, mboten Rama Asta to Rama? Kok malah mejang kaya dalang. Mujane ramane sing ora-ora. Ning ya wis ngene ya. Jadi Rama iki ya wis kepengin ngomong putu iki. Apa kowe lagu sing bareng to rayu? Yo niku ibune. Tapi ngeranu iki yo niku aku. Wis jelas ngono kuwi. Jadi, piye kok kok urung kepengin ngrampi. Apa jane wis ana sisirah ning ning guru mani matu karo Rama. Jane ana ya matu to cah ngendi anake sapa? Lu ojo ana wong marah. Pepisanan iki yo kudu nimbang bobot bebet dadi. Nek pepisanan yo kudu karo wong sing sak derajat nek ora luwih dhuwur. Ra ngono, Jas. Ada padu iki. Kalau soal-soal ini sepatian menikah, lo berjepat terus berdampingan.
Boten ketang lan namung dados cinta mah menapa jurus iki badhe kula sadhai sipati. Apa tenan mulai? Koe arep golek gawean. Wah, yo emang-emang to. Kok tanganku kuwi sing alus. Aja tangga gawe sing kasar yo. Tak goleke tangga gawe sing alus bae kok koe, ya. Kepatian ini wis kebak. Para jamu ana budi kula aku ora buka lowongan itu. Lowongan itu ya mergo kepatian wis turah-turah gawean wis kepean para jamu. Ikon mawon Rama. Engkang jadi regel kan mboten wonten. Lah untung gue yang ini ibu nih. Ya, ya, benar-benar gue. Benar gue. Saiki tak putuskan lamaran aku tak kompo. Gue tak dadekake tukang jogo rego. Nih, gawe ini ya aku aku tanggung jawabnya gede. Keamanan kepatian ini saiki mau tangani. Mula eling-elingan sok-soko wae sing bakal mlebu ning kepatihan kudu duwe tapa asmaku. Nek ora nggawa tapa asmaku ora kena metu. Ngono ya, Kang. Ya, karena tidak no. Hati-hati yo, wes merasa semangat. Mengkone orang yang kancane, aku sakuk kok kancane kowe. Bocah kok, nyorok-nyorok ake. Ah, ya wes kena, kena. Di kancane kena, get spring bete. Kita yang ngomong mau orang yang pasti jodohnya pantas
Ngerti orang, anak kira-kira malah ngapain dengan